Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz inna Allaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang kula hormati Sahibul Bait Kang Ainun Najib, yang kula hormati sedaya kanca-kanca seperjuangan maupun diperkenalkan nggih rombongan-rombongan menika. Yang kula hormati saking Sang Banyu Lobang Gedhis sedayapun. Nggih bahasane kula campur ngoten wonten nek Jawa kayane rada ora pati paham, maka saya campur bahasa Indonesia. Pertama untuk yang kita awali puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana malam ini dengan iradahnya Allah kita sakit berkumpul tatap muka, dan tanpa iradahnya Allah tidak mungkin kita semua bisa hadir dalam majelis yang syahdu ini. Mugi-mugi membuka hati kita semua. Amin Allahumma amin. Sholawat salam senantiasa kita aturkan dhateng asalipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa kita harapkan syafaatnya di yang wonten ing yaumul akhir atau di hari kiamat nanti, syafaatul utma, syafaat yang paling besar. Amin Allahumma amin. Ketiganya, kami biasa berkeliling. Jadi nek Kang Ainun kalih Kang Jampang wis biasa. Pun nate nderek pertemuan teng Suluk Winangun. Kemarin Suluk Kayu Langit jenenge rada serem-serem. Mriki luwih serem malih, bojo kula nyampe guyu. Masa majelis jenenge lemah teles, itu wonten filosofine bareng. Ya, biasane ngene. Soale ketika dhewek iki nganakake majelisan, mesti pasale iku dilalah ya meh mirip-mirip dengan keadaan. Biasane kados niku. Dan yang biasa sudah terjadi, tema tidak dibikin dari saya, Kang Toha. Intinya apa? Kita saling asa-asuh itu kita membuka lagi, bukan membuka sesuatu yang sudah terpendam, tapi kita belajar daripada leluhur-leluhur kita yang sudah mendahului kita. Sorban wali bahasane ibaratnya perkumpulan kita ya ono ngajine, ono diskusine. Memang kalau menurut saya nih perjuangan yang paling berat itu di Sorban Wali. Harus lillahi ta'ala. Iya, udan-udan dengan Kang Abah Manton iki nek malam Sabtu Pahing itu majelis jenenge Cokronegoro. Suluk Cokronegoro niki dolan-dolan pas malam Sabtu Pahing. Kamis manis wonten ing Kang Sultoni, Ahad Kliwon wonten ing Tempuran, Rabu Kliwon wonten ing Plumpon. Kita sementara tasik bismillah lah. Niati bismillah kemawon. Mumpung kesempatan wonten ing Lobang menika ingkang boten kula sebataken Kang Slamet seperjuangan kula niku alhamdulillah. Mugi-mugi enggal cepet wangsul nggih Kang Slamet. Mangke saged cepet wangsul pun oleh-oleh kita masak sareng, kita kumpul sareng. Kepinginane pas kula teng Kraton Cirebon niku kalih Kang Toha ketemu kalih Kang Slamet langsung nusul alhamdulillah. Untuk teng Lobang menika wau Kang Catur mun membuka sedikit lah. Kang Toha juga sampun ngepahi garis bawah. Intine dhewek ngumpul kita tawasulan kalih para sesepuh. Tanpa mereka kan tidak mungkin ada kita. Mereka harus berjuang dengan izin Gusti Allah. Dan dhewek iki saka Gusti Allah juga. Lah mula wau pun diawali lan tawasul, pun tahlilan. Nek nang sejarah niku tahlil itu lebih tua dari selain tahlil nek wujud kaya Rotib Mbah Hamid Rotib. Nah Rotib Atos, Rotib Haddad tekane ning Jawa itu duluan tahlil. Mulane nalika hall teng Delisen, Pondok Delisen itu Mbah Mustolah nerangake tahlil itu tertua. Dalam arti tertua niku pembawaan syiarnya bahasa tahlil itu lebih dulu. Lah mula dhewek aja ninggal tahlil. Dalam arti iku wis dadi tradisi kaya dhewek umume wong NU ya sak liyane juga memakai tidak hanya NU. Mula tahlil itu minangka obrolan kita cara bahasa Kang Catur meluapkan cinta kita ya kok bisane Kang tahlil itu diibaratake cinta ya bisa. Nah ora cinta karo yang mau ditahlili kenapa kita kok kirim tahlil. Dan itu sekedar kemawon untuk tema pertemuan yang Lobang itu sangat spektakuler lah bagi saya. Manusia sebagai makhluk pendakwah. Jadi perlu kula mangke tak jabarake sedikit. Yang pertama memang iya. Gusti Allah nggawe menungso itu
manungsa utawa ingsun bahasa Arab kan alif nun sin ingsun khalaqa juga bisa makhluk bahwa manungsa niku diarani manusia pendakwah ning itu kriteria nomor 3. Jadi Gusti Allah nggawe manungsa itu ada 3 sudut pandang. Sing pertama bahwa manusia itu siji hambane Gusti Allah. Berarti ana sing gawe. Sing nomor lorone manungsa iku khalifah. Ya ampun di pemikirannya ampun langsung terlalu tebih gitu kan. Khalifah teng mriki bahwa manusia itu adalah khalifah dalam bumi atau khalifah fil ardi ini. Pertama khalifah untuk pribadi sendiri. Bar awake dhewek untuk keluarga kita, istri kita, anak-anak kita. Berarti nek sing gurung jomblo, nek sing gurung jomblo berarti kan untuk awake dhewek. Khalifah untuk awake dhewek. Berarti ngatur ning awake dhewek. Khalifah untuk keluarga, nek keluarga pemimpin untuk keluarga. Ya mula nalika Nabi Adam digawe kan sempat kalih malaikat rajane malaikat Azazil hingga akhirnya dikutuk jadi iblis. Nah, iblis itu kan dia kan Azazil. Hanya karena Allah Ta'ala membuat seorang khalifah, mesti seorang makhluk malih rupane Nabi Adam. Sing ketigane iki pas. Sing ketigane bahwa manusia itu ialah makhluk pendakwah. Jadi itu jelas tentang Al-Quran, tentang tafsir itu pun jelas. Ya memang Gusti Allah Ta'ala itu nggawe menungso itu memang wis pilihan. Jadi awak dhewe iki dadi menungso iku wis pilihan Gusti Allah iku wis harga mati. Jadi sing NKRI sing harga mati ora NKRI tok. Kita dilahirkan menjadi manusia itu wis harga mati. Lah mulane mangke Kang Catur dan kancan-kancan yang lain ada dialog antara hewan dengan manusia. Mula manusia kuwi diarani makhluk sing paling sempurna memang Gusti Allah ku memilih wonten ing manusia. Ya mula nek cara bahasa hakikate niki kangge serampangan mawon manusia itu adalah sebagian dari kauniyahnya zatnya Gusti Allah. Mula nek kepengin ngerti Gusti Allah kudu ngerti awake dhewe bener. Karena kauniyahnya bukan zatnya Allah tapi kauniyahnya Allah wis diterapake ning menungso kabeh. Dan mula dhewek iki termasuk sudah disyukuri lahir sebagai manusia. Mula nek sing ayat jelas wa ma'alaqul jinna wal insan illa liya'budun. Iku hakikat awal bahwa Gusti Allah ya gawe menungso, gawe jin iki mau siji menganggo ibadah. Ibadah mangke saged diprediksi malih, saged dilengkreng malih ibadah dzahir batin mahdhu khairu mahdhu iku mangke. Lah sing inti dalu menika dhewek iku diarani makhluk pendakwah. Menungso kok diarani makhluk pendakwah karena dhewek iku dipahi nur karo Gusti Allah bisa mbedakake perkara sing hak karo perkara sing batil. Iku poin pertama. Di saliyane makhluk-makhluk saliyane menungso itu mboten dipahi sir utawa cahaya pemawon. Bahasane Kang Batang sir, niku sir bahasane penglihatan sesuatu sing kasar. Nah, hewan niku tidak diberi sir itu mau. Tapi menungso cuma sebagian cantiknya manusia iki spesialis. Mula nalikane gawe lanang karo wadon itu suwe wadone. Hingga ana malaikat iku protes. Gusti sampean kok udet wae padahal Gusti Allah sekalipun harusnya jadi tapi gue tibar kanggo awak dhewek. Ketika Allah menciptakan manusia, memang ya dari ambil dari tukang rusuk, tapi ada catatan yang jarang disampaikan. Nalika ketika Allah Ta'ala membikin perempuan itu memang suwe, tangannya ya digawe suwe, ya sikile digawe suwe. Malaikat ana sing protes Gusti sampean ora kaya nggawa wong lanang cepet, gawe wong wedok kok suwe. Dijawab oleh Allah Ta'ala, wong wadon iki besok sing ngrumati anak-anake. Wong wadon iku sing membelai-belai anake. Bahasane bahwa tugas dalam rumah tangga itu banyakan orang perempuan, mulane gawene suwe. Kasih sayang sebagian itu kan nenggon perempuan. Nah, terus dilengkreng malih bahwa manusia itu memang genep ana nafsune, ya, ana nafsune, ana imane komplit kabeh. Hewan hanya dindokin nafsu ning ora ana akale. Lah ada pertanyaan, ada orang nang India iku tau ana kula maca berita malah nuntut wong tuane dilairake.
Jadi dheweke iki nuntut wong tuane kenapa yo dilairake nang alam dunya mbok mbiyen sampeyan izin dulu sama saya Bu kalau saya mau dilahirkan. Itu unik. Kulo tak jawab, kulo tak pikir itu ning India pernah terjadi anak menuntut orang tuanya kenapa nyong dilahirake kan geblek maneh toh. Lah iku kulo tak dicerna akal tuh hampir gak masuk akal. Ternyata Al-Qur'an menjawab semuanya, hadis menjawab semuanya dan pelajaran-pelajaran kita dari alam-alam semesta ini menjawab semuanya. Nah, ya memang secara logika akal dhewek cocok protes lho ya dadi nang apa nyong dadi menungso ora dadi manuk wae. Sebaliknya hewan, so kula pendetakan hikayat itu anjing. Anjing itu kan pernah ada suatu anjing itu dibalangi, ibarat dicaci maki, anjingnya mau hanya ngomong karo Gusti Allah. Ngomong karo wong ibaratnya dalam hatinya anjing itu berbicara bahasanya dia nyong kuwi ya ora njaluk diasu iki. Saya tidak meminta dilahirkan jadi anjing. Wong iki kabeh wis bahasane takdire Allah Subhanahu wa taala. Ya manungsa iku memang. Lah mula nalikane manungsa iku digawe, sing pertama digawe iku farji. Sebenarnya iku secara bahasa hakikat yang sing pertama digawe iku farji. Karena apa? Amanat sing saiki ning awake dhewek kabeh iku mbiyen wis tau ditawakake gunung-gunung kowe wegah. Ye gunung, kowe tak ndai amanat rupane iki. Wah, mboten sagu Gusti. Ngen berat. Gunung wis mulane gunung enggak ada hukum taklifi. Kon sembayang kon apa? Gunung hanya berpikir kepada Allah. Langit kowe gelem tak kon iki jare Gusti Allah mboten Gusti. Lintang gelem ora gelem. Kewan sak wae makhluke Gusti Allah kabeh sing wis digawe kabeh ana sing gelem nampak amanat, malah sing gelem iku menungso. Akhirnya ya wujud. Jadi dhewek ora kena menyalahkan Nabi Adam. Gara-gara Nabi Adam gelem nampak amanat iku nyong ya ditiku ya mboten kados niku iku wis hukum taklifi bahwa dhewek dilair dadi manungsa iku kita disyukuri. Itu harus disyukuri. Ya mulane dalam bahasa-bahasa wong berspiritual sampean mesti cok mikir pernah berpikir ya Allah Gusti amane rupane kaya ngapa? Gusti Allah kaya ngapa? Ngene logikane ngene. Dunya alam raya ku ono sing gawe. Mesti sampean kabeh tau berpikiran iki sing gawe iki kaya ngapa wujude. Lah nek ketika ana pemikiran kaya ngono wis gawa turu wae. Iku sing goda setan genah mlebu ning awake dhewek iku ketika lagi duwe pikiran kados niku. Nah mula pol nek cara bahasane wong ahli-ahli tirakat nek ketika lagi digoyang pemikiran kados niku gawa turu wae ora usah diterusna karena itu jelas setan lagi mlebune ning awake dhewek. Nah, terus salajengnya bahwa manusia itu sebagai khalifah, sebagai hamba Gusti Allah memang dinamikane dhewek pun biasa. Kados pundi nah urip kaya ngene ning alam dunya Masya Allah dengan beribu-ribu bahasane cobaan iya, dengan beribu-ribu godaan iya, tapi sing jelas satu titik endingnya malam ini manusia sebagai makhluk berdawah siji memang dhewekku wis oleh rahmat Gusti Allah lahir jadi manusia. Memang nek hewan iki perbedaannya hanya sedikit sebenarnya. Dhewek yo duwe unsur hewani yae, tapi kalau hewan hanya sebatas sebagai hewan. Nah mula besok iku wong kafir iku ketika nalika wong dikumpulake nalika hisab iku terjadi, yaumul hisab iku terjadi wong-wong kafir iku masih bisa mengucapkan mbok mbiyen ki nyong dilairake dadi kewan wae karena hewan besok tetap dikumpulake kabeh. Nalika menung wis jenenge kiamat iki kita berbicara secara ya nek cara Gus Bahake rada-rada usah dipikir terlalu rumit. Memang nek kiamat iku wis terjadi yaumul hisab wis terjadi kabeh makhluk Gusti Allah dikumpulake kabeh ya menungso ya kewan-kewan sak alam dunya kabeh. Cuma nek sing dihisab tuh hanya menungso. Kewan tuh dihisab tapi tidak dengan amaliyahnya. Jenenge kisos. Hukum antara hewan dengan hewan. Niki teng tafsir Al-Baqarah niku wonten iki terlalu panjang maka langsung tak jawab intine mawon maka saged tanya jawab obrolan santai lah kita diskusi. Ya ibaratnya kangge nyairake suasana utek-utek sing nanggon sampean enggak mesti harus tentang manusia mungkin nyung wis anak gembaran cewek ya kang keprimen cepet enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Lah ketika hewan-hewan kabeh alam dunya dikumpulake iku enggak ada hisab. Kowe mbiyen kucing ya ditimbang amal enggak. Ning Al-Qur'an diterangake nek hisabe hewan iku antara hewan karo hewan. Hewan sing duwe tanduk-tanduke dicopot ditempelake nggo gawe kewan sing ora duwe tanduk itu di Al-Qur'an ada. Jadi hisabe hewan
hanya sebatas hewan karo hewan. Iku tok rampung. Tapi nek menungso ku disap kabeh. Videone disetel kabeh. Lah mula wong kafir iku ngendika, wong kafir iku ngomong mbok nyung biyen didaerahke dadi kewan wae. Karena besok kewan ketika berdikisos di tanah maning, itu enggak ada hisab, enggak ada surga dan neraka. Kecuali kayak dene Ashabul Kahfi jelas lah. Ontane Nabi niku terus mana kucingnya Nabi Sulaiman hanya beberapa mawon hewan-hewan yang spesial dimasukake ning swarga. Lah titik kelanjutane malih bahwa dhewek dilarake dadi manungsa iki anugerah sing terbesar kanggo Allah saking Allah Subhanahu wa taala kanggone awak dhewe. Lah kita dimanfaatake ya memang bahasane ngene lah. Karena perjuangan sorban wali itu bagi saya sangat unik. Kita dari semua golongan ono sing senenge topo iku cok iso dadi 5. Kita obrolan santai mawon. Ono sing senenge tentang sejarah. Sampe nek ngetampi sejarah Batam takone iki. Takone Kang Raden Mutakis. Itu memang kita tidak menghilangkan tradisi yang ada, tapi kita tertuju intinya apa? Bahwa manungsa itu kita harus bisa menjadi manfaat, bahwa masuk berdakwah dengan jalur masing-masing kita menjadi dakwah yang terutama untuk awak kita sendiri dulu. Karena Gusti Allah ku gawe swarga karo neraka. Swarga itu tidak hanya punya orang yang tukang tahajud tok. Surga tidak hanya punya orang yang ahli zikir tok. Surga tidak hanya punya orang yang ahli salat sing ngetut. Kita tidak tahu di dalamnya ada unsur riya, ada unsur uji. Tapi swarga itu kanggone sapa wae wong sing kepengin. Jadi enggak pendosa, enggak siapa itu boleh kepingin bahasane harus bahasane oleh target masuk surga karena kabeh iku kabeh wis dadi fadilah Gusti Allah. Tapi memang nek bahasane dhewek iku kan target tetep walaupun bahasane dhewek urip kaya ngopo mula ana keterangan nek lamun ana wong bali mengarsane Gusti Allah nggawa dosane sundel langit. Bahasane nek dikumpulake nang segara kuwi kok ora muat asalkan dia mau bertobat Allah tetap ngapura dosane. Wakila disambung maning ana wong wis giring mlebune swarga tok. Apa giring mlebune neraka tok, giring sethithik maning mlebune. Ning ati cilike masih duwe rasa iman, cilike ngungkuli wiji sawi, dia tetap ditarik bare saka dihukum saka neraka diangkat dateng swarga. Iku Gusti Allah Rahman Rahimin masyaallah. Ghafur rahmah apa? Pengapuran Gusti Allah iku kanggone kabeh manungsa sing gelem njukut nur kuwi mau. Lah kembali ke tema awal manusia sebagai makhluk pendakwah, intinya jabarannya bahwa kita itu dipai kelebihan karo Gusti Allah bisa membedakan mana yang batil, mana yang hak. Itu termasuk anugerah. Ya wong memang dipun bagi kiambak-kiambak. Ana sing memang ditakdir dadi wong sing jare pinter ana sing wong bodoh, tapi itu semua itu berangkaian. Ibaratnya kaya dhewe teng lobang iki mugi-mugi saged istiqomah samalang setupon. Ya mangga arep wong papat pertemuan sing arep mungkin ana arep semene ajik terus ya alhamdulillah paribasan wong loro insyaallah paringi waras kita tetap diadakan Sabtu Pon. Terus teng Tunggoro niku termasuk majelis yang paling berat. Di sini wong papat pitu Tunggoro niku. Kang Najib tau menake dumugi awale kathah. Ya memang kados niku enggak dipaksakan. Kita sing penting ya, gondo-gondo ning daerah-daerah Sorban Wali ya, kita bahasanya dibuka malih lah perjuangan para leluhur liyin. Kados dene Mbah Abdul Qadir niku zaman sugunge Mbah Abdul Qadir Sanggrahan nate Bawang niku mbiyen kan nate kenang paceklik panjang. Mbah Abdul Qadir sowan teng daerah Cirebon teng pondoke Kang Slamet niku termasuk pondoke kula punten niku Mbah Maksudi nderek. Wis cilik Mbah Abdul Qadir sowan kalih Mbah Abdul Jamil njaluk ujayah Bawang niku menadem. Kalih Mbah Abdul Jamil dijawab dongane kowe digawa kowe anu Abdul Qadir. Lah napa Mbah? Lah jebul anake wis anake ben angkene bae kowe beli. Iki dongane Bawang besok anake kowe. Akhire hanya Mbah Abdul Qadir wangsul dhewean Mbah Maksudi dipintun ning tanah Cirebon. Jadi akhirnya dididik dadi wong pinter terus dibalekake malih iku sekitar tahun zaman biyen Mbah Abdul Qadir kan usia sampai 125 napa pinten niku.
Abdul Qadir Sanggrahan iku termasuk tokoh sepuh teng daerah Lobang niku wae. Lah intine mangke saged gayeng malih niku kula mau ngarahan mawon tanya jawab obrolan santai kalih ngopi-ngopi. Nah, ana sing sesuatu dipertanyaake monggo sejarah dan lain sebagainya mbok menawa saged ketemu. Iki kula ngawiti mawon bahasane bahwa dhewek kuwi lahir dadi menungso memang hambane Gusti Allah. Hamba itu berarti ana sing disembah. Nomor loro dhewek itu khalifah kanggo yo khalifah awake dhewek keluargane syukur munggah maling disane dudu khalifah. Khilafah ku butuh khalifah karo khilafah itu berbeda makna. Nomor telune manusia sebagai makhluk pendakwah dhewekku tetep oleh tugas ngajak-ajak kebaikan. Ini ngajak-ajak kebaikan. Ngajak kebaikan enggak harus haji dhisik, enggak harus ditundang kiai dhisik ngono. Kang Toha kiai ngono tak anggap santai mawon. Kiai itu kan aslinya dari Jawa. Julukan Jawa. Nek cara Arabe tetep syekh, wong sing tuwa, bisa tuwa umur, bisa tuwa. Syekhon iku kan wong sing tuwa. Wong sing tuwa umure bisa, tuwa ngelmune bisa. Lah nek cara kiai iku bahasane kan diambil saka ki. Ki mutakin kan bisa. Ki Raden bisa. Itu dijabarake malih kiai itu produk-produk Jawa. Lah mula mungkin-mungkin. Kiai Slamet malah keren dusi barang. Iku bahwa manung dhewek lahir dadi menungso tu wis anugerah terbesar kanggo Gusti Allah taala. Ya dhewek sak mampune, saiki gurung ya mungkin ngesuk bisa seperti dhewek ada niat. Kosi mati bahasane kosi mati kok gurung gelem tobat. Asalkan bahasane nang kene iki duweni wedi karo Gusti Allah iku Ghafurur Rahim tetep angsal rahmati Gusti Allah. Dadi dhewek iku sebenarnya hakikate padha ning ngarepe Gusti Allah. Padha kabeh ora ulu ora sampean, mung bedane kan lagi wae kenal tok. Nggih mugi-mugi mangke saged lebih enak malih obrolane. Saya ngulus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.